Atur giaran nuwun para kadang sutresna budaya kagem wiwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satu gereja pamundutan ingkang mawi irairan
geger pertapan Putat Srawi seri wirangan Trisno Saboyo Mukti Saboyo Pati dalang sarto bedapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko Asisten Sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto Ibu dini pangeprak Ikang diputitaken Bapak Suhardi sadere bakalaran kita kawiwitan keparengu badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kelir sewisan gambaraken wonten ing Kadipaten Barat Madya Adipati Hendro Kusumo kaparagani Adimas Eko Pranoto Patih Hendrowati kaparagani Rokowas Sabar Sugianto Tumenggung Nirmolo kaparagani Adimas Abi Rojali Dewi Hendrowati kaparagani Nimas Tata Wulandari wonten prajurit katindakan seniman bagus Wahyu Manggolo atekan salajipun wonten ing Kadipaten Madiun Adipati Ronggomurti Asia menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto Prameswari kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Pate Reksa Projo kaparagani Roko Mas Dedek Wibisono Tumenggung Brojonoto kaparagani Roko Mas Andi Prasetyo Ewon dene Respati kaparagani Nimas Puput Jarmiyati prajurit katindakan seniman bagus Wahyu Manggolo atekan salajipun wonten pertapan Putat Srawi Resi Gotomo Asia menika kaparagani Roko Mas Aji Soko Sidarta kaparagani Adimas Bagong Sutresno Endang Mustikosari kaparagani Nimas Diah Maharani Ibu dene Adipati Sanggoro saking Kadipaten Jogorogo Asia menika kaparagani Roko Mas Dwi Sarjono Pak Kromo kaparagani Bapak Bengkek Ariwarsito Cendono kaparagani Roko Mas Judek Prakuso Ewon dene Cendani Asia menika kaparagani Nimas Menik Widyawati Repat utawi dagelan ingkang badhe lipur panah panjenengan sami panjenengan badhe dipun lipur pelawak Wahyu Manggolo katindakan Cak Sariman Cak Sendor Adimas Rokim Sarto Bapak Mogol Ewon dene emban katindakan si ciup arum somplak kabiantu sisowak indah kalola menggah megaten para kadang pamirsa Sutresno Budoyo para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo napa katuraken sugeng lenggah sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wusono sugeng amirsani nuwun nuwun
Gede panarima kuwi wondene. Saben-saben aku nganakake biswanan. Sowan tau lir ning kewajiban. Lamun isih ana tumpang soe. Ojo didong niku yen to matur ning asap. Menika sampun tanggal jawab. Ingkangipun wonten cengahipun wonten ing barat. Kula ingatan Sawetara penake anggon banget dawuh. Dipolo. Kanjeng sembah bektimu satong. Ora lewat. Tujuan khas niku enggal tambahan. Samayu Kadipaten Barat Mojo Yo sarenake welangane prajurit sing lagi esokan ning ngarsak. Sapotra dipenake anggon prajurit lantam tomo ning Kadipaten Barat Maju. Sembah bektimu tak tampa ora lewat pujo hastutiku uga enggal-enggal tampanana. Sanget anggen kula mundi dadosaken jimat kula. Kejaba kuwi gedhe panarima kuwi wondene kuwi tinangkil ana ing pendopaku. Mergo dina iki aku durung bisa paring dawuh kelawan kowe kabeh. Lamun to mengko syara tumpang suhku ngembat praja. Kowe kabeh aja nganti kendhat. Matur ning ngarsaku supaya bisa kanggo tetimbangan anggonku ngembat praja ana ing Kadipaten Barat Maju. Nirmala Iki sahrene ora harus tak pitoyo. Jaga perpit lan gladi prajurit-prajurit ana ing Barat Maju. Aku pengen mitrang pelaporan. Apa sekirane prajurit ana ing Barat Maju iki wis ora ana sing jiwani sing mbok gladi. Kanjeng Adipati, samunipun panjenengan pitados kalian kula kang supados dados tuwa-tuwangganing prajurit wonten Kadipaten Barat Maju. Iya. Nyatanipun sedaya andhan kula mboten mulirwa ing kewajiban. Katitik kathahing prajurit ing sami marasuwan wonten nesa panjenengan mboten wonten setunggal kewala ingkang nggotaken damparipun sowan-sowan. Apa sekirane akeh nom-noman bakal ngasokke dharma bekti ana ing Kadipaten Barat Maju. Iki upama diwetung welangane tamtomo sing pengen dadi prajurit iki kira-kira pira cacahe? Dinten sak menika udakara wonten kalih bergodo ingkang kepengin dharma bektiaken tumrap negari Kadipaten Barat Maju. Nirmala Iki ladinen magangan anyar kae. Lamun wis prigelan wasis wisuda pinangka dadi prajurit lan bentengi Kadipaten Barat Maju. sedaya waca panjenengan minangka kanjengan manah kula Kanjeng Adipati. Sakwetara dikepenake anggon nulungku. Ngestuaken dawuh. Bali marang sira Kakang Patih Indraman. Dawuh kula Pati Indra Pesona. Ora ana sing tak pitoyo naliti swasana ana ing Kadipaten Barat Maju. Mung kejaba kowe Kakang. Lho, aku njaluk pelaporan yo kepiye swasana lan kahanan ana ing Kadipaten Barat Maju dina iki. Saderengipun kula badhe caos atur wonten Pati Indra Kusuma.
ing manggenipun wonten tumangsa anggen kula matur nyuwun pangapun. Lamun tuluputmu ambane segoro gedhe pangobraku tumrap kuwi. Iji. Kula menika sampun dangu cumandha utawi ngawula wonten ing Kadipaten Barat Madya. Ngenani bab katentreman menika mboten sampun saged dipun gambaraken. Kapara ketingal sampun ayem tentrem. Nanging ingkang badhe kula rembak menika mboten bab perkawis katentreman wonten ing Barat Madya. Yo, sabajur. Menika ngenani bab perang adat wonten antawasipun Barat kaliyan Madiun. Menika boten dipun saged sapih malih kapara kathah pangobrobanan kawula wonten ing Madiun Barat. Kathah warandha ingkang sampun dipun tilar kalih garwanipun. Menika bot-botipun kepindah bui ngrungkepi kalian Kadipaten Barat. Ora clear. Inggih. Yen pancen ngono cedhane perang adat antarane Barat lan Madiun durung ana kerampungan. Leres. Nanging teh Inggih. wiwit jaman Joma Jujo Noma kuno perang adat pendak son pisan. Perangane prajurit lan senopati iki sing diabar ana ing tengah Raranggana. Mung pengen mulyakake kawula-kawula ana ing Barat Madya. Wektu dina iki Barat durung bisa nelokake Kadipaten Madya. Den Malo, Kanjeng Adipati. aku njaluk pramayugi perang adat antaraning Barat lan Madya iki durung ana kemerampungan. Iki mungguhmu kepi. Kanjeng Adipati. Sarane kula sampun kaparingan wedal. Kang supados derek urun-urun nembok bab perang adat antawasipun Barat Madya lan Madiun. Pemanggih kula. Perang adat menika dipun sapih kemawon, dipun candhek kemawon, ampun ngantos dipun lajengaken Kaya ngono. Nggih. Teges kula menika kok rubuh-rubuh gedang boten ngertos. Kentang kilung perkawis namung nderekaken dawuh panjenengan menika boten. Iya. Boten teges kula menika gedhekaken atinipun musuh, nyilekaken atipun ruang menika boten. Kula namung caos pamuwun dhumateng panjenengan Kanjeng Adipati. Kyai Nirmala. Inggih. Nuwun sewu. Iki. Kang Mas Dipati. Kesuwun. Iya. Kula badhe minantu kalian Senopati Nirmala. Tak keparengke. Kyai Nirmala. Inggih. Perang adat antarane Barat lawan Madiun. Wis cedha ora bisa kasapih. Akeh pangorbanan ana kawula Barat. Merga ngrungkepi Barat. Nanging Kyai kowe ngandhake yen to kepengin nyapih Barat kawan Madiun. Kyai Nirmala ning ngarep yen wis tau sumpah kepengin ngawula ngabekti ana ing Kadipaten Barat. Kepengin iki sumpah. Gusti Patih lan panjenengan Kanjeng Adipati. Nirmala, Rikala semanten pancen kula sumpah badhe ngungkepi Kadipaten Barat Madya. Nanging menawi perang adat menika kalajengaken jumbo aturipun Gusti Patih. Iya. Kathah pangorbanan, kathah waranda, kathah anak yatim piatu ingkang dipun tilar kalian sudarmanipun amargi perangan. Kula ngeman kawula panjenengan ingkang boten ngentos dodok sing perkawis kena sanjata ingkang tanpa mata. Jeneng perang katerus ngangge aksara menapa kemawon, umumipun menges lan kejem. Monggo.
monggo dipun petang kanthi tirtaning kawicaksanan kajuan. Kyai Nirmala, apa mung cukup mung sepene? Barat kudu bisa ngerek gendera ning Madiun. Kudune wis akeh pangorbanan. Aja nganti mandeg mung sepene. Mula saka kuwi aja gawe barang sing wis linggih kok papake maneh, Kyai. Dasar Cukup. Inggih Kang Mas Bupati. Nirmala, iki kowe ora luput mergo kowe ngeman akeh para kawula prajurit sing dadi korban mergo saka wengese perang. Leres. Drupadi, Inggih. kowe ora kleru. Mergo kabeh mau kanggo mulyane Kadipaten Barat Maju. Nanging kabeh mau tak timbang. Lamun to Kadipaten Madiun kepsudi blengket. Sak temah bisa gawe kuncarane Kadipaten Barat Maju. Mula pengayoman oneng Kadipaten Barat Maju iki oneng tanganku. Sineksenan kawula Sentono lan uga Nayaka Praja sing lagi wae tinangkil oneng pendopaku. Dina iki perang adat Barat lan Madiun kawiwitan. Marang sapa wae rungokke dawuhku kang pungkasan. Kawula sing lagi wae oneng pendopaku ora sarujuk marang lekasku bisa ninggalke pendopaku Barat dina iki. Kula saged ngraosaken dawuh panjenengan cetanipun Balang Laos sing kena kidul, Balang Wetan sing kena kulon. Menika kula saged ngraosaken. Nggih. Menawi to kula mapan wonten Barat Madiun boten dipun pailung kalih dina menapa? Menawi to emangipun wonten menapa menapanipun Kadipaten Barat Madiun ampun utuh kalian. Minggat kowe Nirmala. Lho kulmu sumpah lekala. Drupadi, Injih kula Kang Mas Bupati. apa sekirane kabeh prajurit lan senopati oneng Kadipaten Barat Maju iki upama miwiti perang adat lawan Madiun iki sak toto. Kang Mas Bupati Hendra Kesuma. Oncatipun Senopati Nirmala panjenengan ampun sisah kuatos. Tasih wontenipun kula. Tasih kathah prajurit wonten ing Barat Madya. Ora ana sing tak pitaya pinangka cucing ayudha senopati perang oneng Nggih. Barat mung kejaba kuwi. Kula sawu Menika nggih. prajurit oneng Kadipaten Barat Maju komplangke perang adat kawiwitan budal. Terus